Aku keliru neh, ngono ku kondo sing lanang. Kak, sepurane sampean aja muring-muring. Gak ono apa to, Dik? Aku hamil, Kak. Ngono ku sing lanang ya ora guyu, ya ngamuk. Kok iso? Kok iso? Ngono. Ah bingungno wong. Wong kono sing ngawitin, kok iso? Awak mak wis ngombe pil to, Dik. Oleh iku ngombe ra urut to, Kak. Ngono ku sing lanang ngamuk. Goblok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammadin ibn Abdillah. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Para sesepuh, Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken, monggo sekedap angen-angen dawuh Nabi niki sering kula sampaikan. Nabi dawuh laisa minna malam yarham sohirona walam yuwakir kabirona. Dudu boloku nek ana wong tuwa gak welas nang anak, ana anak gak mulyakno wong tuwa. Barang kalih niki ketinggalane urusan cilik, urusan keluarga, tapi asline urusan donya. Dudu boloku nek ana wong tuwa gak welas nang anak, ana anak gak mulyakno wong tuwa. Anak nek wis gak mulyakno wong tuwa niki alamat rusake donya. Anak iku nek gak mulyakno wong tuwa, anak iku akhire duwe anak turun sing atine elek. Ngoten. Lah ngono ku umpama disekolahno ya iso pinter, tapi atine tetep elek. Mulane aja kaget ana wong pinter kok kelakuane ngono, ngoten nggih. Ngono ku umpama dipondhokno ya iso ngaji, tapi atine tetep elek. Mulane ana wong iku iso ngaji, tapi omonge enggak telati, ya ngoten nggih. Nggih. Nek iso nek pintere aku ya ora mamang, tapi kok gak enak. Medeni wong. Nah, akhire wong sing atine elek iku ngebekin donya. Ngoten. Nah, rusake donya iku sebab rusake menungso, rusake menungso sebab rusake atine menungso. Allah dawuh wakir walidayka wa muwakkir walidayhi madatu lahu umurahu wa adul waladan yabiruhu. Mulyakno wong tuamu, sapa wonge sing iso mulyakno wong tua tak wene hadiah loro kontan nang donya. Siji umure dawa uripe enak, nomor loro ndek anak turun sing apik. Ngoten. Kula sampean niku nek pengen ndek anak sing apik, kula sampean nyenengno wong tuwa. Anak nakal dadi apik ku sing nyetel namung Allah. Guru niku mboten saged. Kiai nggih mboten saged nyetel bocah nakal dadi apik. Mulane ana bocah nakal dipondhokno, ngono ku mulih ya isih nakal lho, mok tulisane malah apik ngono. Lek sampean nak eling, Kanjeng Nabi nate nuturi keluargane, mboten digatekno. Kanjeng Nabi kan mikir sedih ngono. Terus diarem-arem lho kali Allah, innaka la tahdi man ahbabta walakinnallaha yahdi may yasha. Muhammad, awakmu aja susah, sing penting awakmu kondo. Sing ndadekno wong elek dadi apik iku aku. Sing penting awakmu ngene keterangan kondo-kondo ya wis. Mulane sampean nek ndek anak nakal aja ditutuki. Anak nakal iku ora mergo kurang tutukan. Enten mriki ya sik ana sing nutuki anak berantas sik wonten. Terus seperti hasilnya. Ya mau mentol to, nakal tetep nakal. Nggih. Kula sampean aja kaya biyen sing salah paham, duwe senter gak patek bener ngono ku dope disentili nggih. Dikira kurang sentilan.
Nggih. Bareng disentili kok ora bener, batune ditokno, dipeme, dikira kurang pemenan. Sampai ana guru tiran nek ndek murid nakal itu dipeme ngono. Ndane ngono nang hasil akeh sekolah ra kathek nganggo genteng. Nggih. Dadi kula sampean niku janji nyenengno wong tuwa engko duweni anak apik ngoten. Kita iku nek iso kaya petani, petani iku tugase nandur, masalah tukul urusane Allah. Sampeyan gak usah kathek nemen-nemen ngiwangi ngodoti barang tambah ra dunung, cek diodoti Allah dhewe. Sama nate kepiring to ana tamu sowan dateng Kanjeng Nabi. Tangklete waneh kok met dadeku Musa. Kanjeng Nabi, kiamat niku kapan? Warang lho wong takok kiamat kapan. Kiamat niku siose kapan? Kanjeng Nabi dawuh sepurane, aku sing mau takoni gak luwih ngerti ketimbang awakmu sing takon. Kiamat iku tumiba nek pun wonten napa? Nah iki aku ngerti. Kiamat tumiba iku tengerane nek wis antalidal amatu rabbataha, nek wis ana buruh duwe anak jeragan. Buruh duwe anak jeragan maksudnya apa? Wong tuwa iku lho kaya buruh, anak kaya jeragan. Tegese akeh anak wani wong tuwa, akeh anak ngremehno wong tuwa. Dadi anake gayane kaya jeragan, seneng ngongkon moh dikongkon, ngoten. Seneng ngomongi tapi moh di ngomongi. Lho nek wis ana mangsa ngono ku wis cedhak dina kiamat. Saman ngrungokno nggih ngene nggih. Terus nomor 2 sing diwedeni Kanjeng Nabi napa? Wong tuwa gak welas nang anak. Wong tuwa gak welas nang anak iku bahaya. Lho kok bahaya terus pundi? Samana eling ridullah fi ridul walidin wa suhtullah fi suhtil walidin. Senenge Allah nang anak iku ngenteni senenge wong tuwa nang anak. Gedhinge Allah nang anak iku ngenteni gedhinge wong tuwa nang anak. Iki ak suwering dienggo nuturi anak. Asline ya ora apa-apa, tapi sing paling penting nuturi wong tuwa. Hei wong tuwa, nek awakmu sek pengen anakmu disenengi Allah, aja pisan-pisan duwe gelo nang anak. Wong tuwa kok duwe ati gelo nang anak iku medhot ridhone Allah. Mergo Allah seneng nang anakmu iku ngenteni awakmu seneng. Allah gawekno awakmu, nek sing digawekno seneng Allah nderek ngrumat. Nah nek sing digawekno ra seneng Allah pun mboten nderek ngrumat. Bu, sampean duwe anak, terus sampean njaluk klambi, sampean tukokno klambi, ya gone sampean kok suwen kalih klambi niku. Sampean nak nderek seneng nggih. Ana kontore sampean numbah, wonten kodanan sampean tas, lungset sampean trika. Tapi anake sampean kok gak seneng, sampean ya malah rasa-rasa ngurusi. Lah apa kok diurusi wong sing duwe wis ora seneng. Jadi ridullah fi ridul walidain wa suhtullah fi suhtil walidain itu artinya seneng ana anakmu, nek awakmu seneng anak, nek awakmu kok seneng nang anakmu, kok Allah nderek seneng. Aja sampe gak seneng anak. Nah, Bu. Zaman akhir iki akeh wong tuwa ra seneng anak. Zaman akhir iku ngoten iki. Akeh wong tuwa ra seneng anak, tapi isek mana? Niku sing ruwete ngoten niku. Ora seneng tapi isek mana? Sampeyan niku nek gak seneng ra apa-apa, tapi aja mana. Bu, nek zaman biyen wong tuwa iku suwen nang anak, wong tuwa iku zaman biyen.
Mulane bocah biyen niku gak patek pinter. Tapi tuturan dijak bocah biyen niku senajan gak patek pinter, dijak omong gak nyambung. Nggih. Nggih. Lapa kok ngono? Mergo wong tuane seneng. Terus disenengi ya Allah. Bu, kula matur. Zaman akhir iki akeh wong tua ora patek seneng anak, tapi isih mana. Wong wedok zaman biyen iki lho, ndek anak 7, wis rada akeh lho. Nah ngono terus awake adem panas terus diperiksa nggone dokter, jere dokter, Bu, sampean saiki positif hamil ngono. Wong wedok dikandani hamil gak seneng. Wong wedok zaman biyen iki lho, ndek anak 7 nah hamil dikandani dokter, Bu, sampean saiki hamil. Wong wedok biyen nak guyu. Iya to, Dok, aku hamil neh. Iya, awakmu hamil. Alhamdulillah, ngono wong wedok biyen. Nggih. Ngono ku kandha sing lanang mek guyu, Kak, opo? Aku hamil. Ngono ku sing lanang yang guyu kok. Masa to, Dek? Iya, alhamdulillah nek isih iso, Dek, ngono. Manten seneng. Berarti bocah biyen niku durung lahir wis disenengi wong tuwa. Durung lahir wis oleh redone Allah. Ngoten. Durung lahir iku wis oleh redone Allah. Mulane bocah biyen niku nek pintere gak sepiro, tapi penak dijak omong. Mergo munggo HP ngono ana sinyale penuh. HP iku senajan apik kaya apa, nek gak ana sinyale ya pegel ngomong. Nggih. Nggih. Senajan elek nek sinyale full ya gampang. Nah sinyal iku hidayah, sinyal iku ridho. Ya ora ana wong sing iso gawe sinyal, sing gawe sinyal namung Allah. Nah wong wedok sakniki gak mboten. Ana wedok saiki lho ndek anak 3 wis rumangsa kakean. Bareng hamil kandhane dokter, sampean hamil Bu, ngono ku ora guyu kok. Meneng ae awakmu hamil. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ngono. Ora seneng model. Dokter malah ditakoni, kok saged to, Dok? Dokter ya bingung. Ya mbok sing ngerti awakmu kok aku. Lah kula sampun ngombe pil lek, Dok, ngono jarene dokter. Olehmu ngombe ra urut. Astagfirullahaladzim. Aku keliru neh, ngono ku kandha sing lanang. Kak, sepurane sampean aja muring-muring. Gak ono apa to, Dik? Aku hamil, Kak. Ngono ku sing lanang ya ora guyu, ya ngamuk. Kok iso? Kok iso? Ngono. Bingung wong. Wong kono sing ngawitin, kok iso? Awak mak wis ngombe pil to, Dik. Oleh iku ngombe ra urut to, Kak. Ngono ku sing lanang ngamuk. Goblok. Niteni ngono kok ora dunung. Kira-kira saiki ana napa mboten ngoten niku? Lho, berarti saiki ku akeh anak lahir yang tidak diharap kelahirannya. Durung lahir wis gak disenengi wong tua. Durung lahir wis kosong sangka ridone Allah. Munggo HP ngono gak ono sinyale. Mulane sampean kadang-kadang lah yo kile kuping to kerupuk. Bocah kok kandhanane angel. Asline yo kuping, apa yo kuping tenan tapi ra ono sinyal. Mane kan Nabi ku suwedhe nek ana mangsa wong tuwa ra seneng anak. Bu. Sing seneng nang anak nggih. Nggih, sampean senengi, ku Allah seneng. Nek sampean kok karo anak nang kudu ra patek seneng, istighfar. Mumpung ridhone Allah durung cabut. Astagfirullahaladzim, ngapunten Gusti, ati kula kok eleke ngeten. Ngapunten Gusti, ngoten. Aja terus-terusno. Engko nek sampean tambah ra tepat. Seneng ngono. Anak iku hiburan. Wong lho sugih kaya apa?
naran di anak nelongso nggih. Nelongso sampai barangnya iku diperiksa-periksakno. Bek menawa madhepe kurang pancer. Nggih. Nah dokter kon nili, iya sampai dokter wes cetok aku. Kok mok sudono ngono aku mau. Manjane anak iku hiburan. Ana wong ngomong anakmu nek sik cilik dadi anakmu, engko rada gedhe dadi kancamu. Engko rada tuwa dadi wong tuamu. Anake sik cilik dadi anak. Tinggal lucon-luconan rame-ramenan omah seneng lucu. Engko rada gedhe dadi kanca. Bu, sampean ndek anak perawan rada gedhe malah kaya kanca. Nggih, kudunge gentenan. Nggih, sandal gentenan kadang ngoyokan remote TV barang. Ya kaya kanca rupane padha lucu. Sampean ndek anak Joko rada gedhe malah kaya kanca. Nggih to? Nggih, kadang jakete gentenan kanca. Nah, anak engko nek rada gedhe dadi wong tuamu. Nek sik cilik anakmu, rada gedhe kancamu, rada tuwa wong tuamu sing ngrumat awakmu. Saiki wong tuwa ngrumat anak, dilungkas anak ngrumat wong tuwa. Sampeyan saiki nuntun anak, hati-hati nak, hati-hati nak. Ya, pinter. Ayo nenek ngono. Saiki sampeyan somben dikono ngono karo anak. Hati-hati Bu, hati-hati Bu. Ya, pinter. Ngono. Gentenan. Saiki sampeyan dulang anak, somben didulang anak. Ngono to. Nek to Bu, cek sehat. Ngono. Kula sampeyan niku genten ngrumat nggih. Kita iku ranom terus, ape dadi wong tuwa terus mati. Ape mati kadang lara dhisik gayane wong gak ngono rata-rata. Ape mati lara dhisik to nggih rumat-rumatane anak. Kadang-kadang ana wong ngomong, "Titen ana Dik, aku sembene tuwek ora bakal ganggu anak. Aku ape urip dhewe." Ana wong tuwa ngomong ngoten niku nggih. Iku tuwek anyaran niku. Ngono tuwek tenan nang gedher-gedher terus aku melu sapa ngono dhewe. Anak limo nang oyok-oyokan melu aku Ibu situ. Melu aku Ibu ndane senenge tuwa-tuwa dienggo rebutan anak. Ndane nelongsone aku melu sapa? Anak limo nang meneng kabeh. Ora ono sing nawani. Malah ono sing ngomong ra enak. Melu sapa-sapa kenek to Bu wong anakmu ya akeh. Lah kok bingung. Pokoke aja melu aku. Wong kita niku rencanane Allah iku disetel dadi wong bahagia sejak kecil. Nek iso iku bahagia kecilik ngono lho Bu. Cilik disayang wong tuwa. Rada gedhe disayang bojo. Rada tuwa disayang anak. Seneng to nggih? Ngono kuburan disayang malaikat. Ngono nek iso. Ana wong nasibe ra enak, cilik sentaki wong tuwa. Rada gedhe sentaki bojo. Iki wis ana sing disentaki bojo. Ketara kok biasane rada njebebleh ngono. Engko rada tuwa sentaki anak. No kuburan sentaki malaikat. Masyaallah lara kok kecilik. Ayo seneng anak, sampeyan anak seneng sampeyan. Nggih. Nggih. Wes lampo. Akhir-akhir iki wong tuwa kok gak patek seneng anak. Nek wis wong tuwa gak seneng anak, siap-siap bakal akeh anak gak seneng wong tuwa. Kok ngrungokno omongane, senenge ora kok. Wong gelem ngrungokno kan seneng dhisik. Nggih. Nggih. Lampo wong tuwa akhir-akhir ora patek seneng anak. Nggih. Niki coba Bu, bapak-bapak, cobane wong zaman akhir, kula sampean ya kudu siap. Napa? Wong zaman akhir iku wong iku ora tambah melarat tapi tambah sugih. Kula sampean iki sugih-sugih. Ngoten.
Dibanding karo zaman biyen. Zaman biyen niku mangan sego putih wak pitik iku ning gak dina becik ra keturutan. Zaman saiki mangan sego putih ku bendina, masalah pitik urusane sampeyan. Zaman saiki akeh wong loro kurang mangan, saiki akeh wong loro kakean mangan sampai kering. Zaman biyen tuku klambi anyar iku nek gak riyo ya ora tuku, iku anek wong sugih, anek wong melarat. Senajan riyo ya ora tuku ya klambi lawas diwenter. Sing guyu ketara-tara menter. Saman nah niki sing pinarak ten ngajeng insyaallah sen menangi kok gitu kono sepatu dawa ngono nggih. Supaya sedengan disumpeli gombal nggih. Iki diwet-wet sampai kelas 6 ngono. Tapi wong cilik sepatune dawa koyo donal. Cek awet. Omahe wong saiki tambah apik apa tambah elek? Tambah apik. Omahe sampean tambah apik. Omahe sampean kok kadang-kadang ketok elek, iku gak perkara mas sampean sing elek gak. Omahe sampean asline wis apik, cuma ana tangga bangun omah apik ngungkuli omahe sampean. Akhire omahe sampean ketok elek. Nggih namung salah tempat ngoten mawon. Wong apik elek omah kaya wajahe wong. Bapak-bapak iku iso ketok ganteng, iso ketok elek, iku karek jejerane. Jajar wong elek ya ganteng, jajar wong ganteng ya malah elek. Mulane ibu-ibu nek pengen ketok ayu ya lungguh sak lungguh sing ati-ati. Dolek rombongan elek. Wes. Nah, wong iku nek tambah sugih, masyaallah. Lek. Zaman biyen niku wong sing nyekel HP niku gak menteri ora ono nggih. Saiki cah cilik cekelan HP. Biyen niku dah montor sak desa mok siji loro. Saiki lho sak omah lho ana sing sepeda telu nggih. Mas. Kula maca berita niku tahun 2018. Duka sios duka mboten niku pun lami. Niki mulai didaraken mobil tanpa bahan bakar. Ora kathik bensin, ora kathik solar, dicas. Ya kaya HP ngecas ngono. Nah, nek wis dicas full niku kuat melampah 500 km. Dadi nang Surabaya bolak-balik mboten apa-apa. Lah niki sing disenengi wong bakale. Ora ana beluke, ora ana suarane, tumpakane enak, regane murah. Ora ngrungokno. Ngrungokno. Nah, aku takokno sampean, wong iku nek donyane akeh, iku karepe tambah akeh apa tambah sithik? Tambah kata lho, luwane wong nduk ngono ku. Wong iku tambah akeh donyane, karepe kok tambah akeh. Mestine wong nek akeh donyane iku karepe sithik, mergo wis akeh sing keturutan. Nah, wong melarat iku karepe akeh, mergo sithik sing wis keturutan. Ora kok wong tambah melarat tambah sithik karepe, wong tambah sugih tambah akeh karepe. Dadi menungso somben gedhe karepe. Wong lanang karepe gedhe, wong wedok karepe gedhe. Sampai ngerusak tatanan. Mestine wong lanang nyambut gawe, sing wedok jaga omah. Tapi koyone wong lanang dianggep wong wedok durung cukup. Wong wedok kerja dhewe. Saiki wis akeh wong wedok kerja dhewe nggih. Ya ora, ya wis ngono ku sejarah urip zaman akhir iku. Sing lanang kerja, sing wedok kerja. Akhire ora ono sing jaga omah. Ngoten, ora ono sing jaga anak. Ndolek dhewe. Mulane bojo saiki ku ora patek ana rasane. Rada sepo. Nggih. Bojo biyen niku ana rasane senajan rupane rapate ayu, ambune penguk, tapi ana rasane. Biyen niku wong lanang badhe kerja nang pegel nek sing wedok mijeti nggih. Mbek isih-isih mbek sentuk-sentuk ngono. Pantes ngono. Ngono krasa nek ndek bojo. Saiki ana wong lanang nang pegel, terus ngomong karo sing wedok, "Dik, aku pegel, Dik, sampean pijeti diluk to, Dik." Ngwedok ora gelem mijeti, malah ngomong ra enak. Anggite awakmu pegel, aku dhewe ya pegel. Nduk kene wis ana ngono ku. Dadi bojo saiki rupane ayu, ambune sedep, tapi sepo. Gak patek ana rasane.
Non? Nggih, Pak nggih. Nggih sepo ngoten. Wong biyen niku pantes ana lanang lungguh terus wedok natakno panganan. Ora pantes to nggih. Saiki kadang ora, mek dhewe cah cilik. Sepo saiki niku. Lah sampeyan niku guyon karo bojo iku ora patek ana. Guyon karo anak ya ora patek ana. Padahal guyon karo bojo, guyon karo anak iku penting. Sampeyan iki bakal ana anak ngomong, "Bapak kula badhe matur." Jere bapak, "Aja saiki nak, bapak sibuk." Bakal sampeyan ana wong ngomong, "Nak, aku tak ngomong dulu nak yo. Ngapunten bapak, kula sibuk mboten saiki. Benjing nek pun wonten waktu kula kabari." Dadi ndi anak iku ya ora ana manfaate. Sepo kabeh. Bu. Nah, Allah niku nggawe awan nganggo kerja, bengi kanggo saiki wong gak mau bengi karepe bengi disetel awan. Saiki wis akeh toko 24 jam. Pasar 24 jam, kantor 24. Wong iku wis mau bengi. Somben niku ngedos 24 jam. Nggih. Wong biyen niku pari ku nandur karo panen 7 wulan. Saiki 3 wulan. Nggih. Lah niki kedah malih pun disiapaken niki. Saulan panen pisan. Lah wong malih ra kaya wong. Bleber. Saiki akeh wong tua ape lunga bingung ndolek. Sapa sing tak titipi anakku nggih. Akhirnya ana wong kerja siap menerima penitipan anak. Dilungkas bakal ana anak lunga iku bingung sapa sing tak titipi pake. Akhirnya ana ora penitipan sepeda tok, terus penitipan sepeda dan orang tua ngono. Masa Allah zaman akhir. Tuh. Dadi duwe bojo iku malah rumangsa keridu, duwe anak iku rumangsa terganggu, duwe wong tuwa rumangsa terganggu. Mulane zaman akhir iki akeh wong tuwa ora patek seneng anak, terus akeh anak ora patek seneng wong tuwa. Lah nek wis ngene iki, ya terus karek ngenteni rusake dunya. Nek kula sampean gak nang siap-siap.